Yo budal para iki. Banyune dibawa no. Nah, yo ngono tumbang si arep makrim siape anu kok Oke para iki. Sik Mas Minan ben mundur. Wes nang acarmu sapa saiki? Sapa? Mas Minan. Itu Mas Minan iki. Ayo Kang balapan Kang ngono. Sik. Diparkir Mas Minan. Yo. Monggo yo. Yo ajak rono, Mak Pri ben anu jajane ditepangku.